أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما تفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها شر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم ولكن أنفسهم يظلمون صدق الله العظيم. Alhamdulillah ada niki nerangake gabungan ayat ini tentang watak-watune wong Yahudi lan model-model. Ayat terakhir ini nerangno tentang wong Yahudi niku manggon nang ndi wae bakal rasa ino, ngrasa gelisah lan ngrasa kurang. Manggon nang ndi wae kejaba ya abelin minallah wa abelin minan nas terakhir oleh ayat hablum minallah hablum minan nas itu sing sering iku ceramah bukan ceramah iku sing akeh ora dong konteksnya. Masalahnya hablum minallah hablum minan nas itu hubungan vertikal ke Gusti Allah, hubungan horizontal ke manusia. Ya kaya bener tapi ra bener. Supaya itu nerang konteksnya wong Yahudi ning diwae iki berusaha ora tenang kejaba oleh pitulungan minallah. Lafate iki ora billah utawa ilallah. Nek hubungan dengan Allah kan billah. Nek hubungan dengan manusia binas. Jadi minallah wa minan nas. Jadi pitulungan saka Gusti Allah lan pitulungan saka manusia. Wong Yahudi akhirnya setelah oleh jaminan saka wong Islam nalika perang bayar jizyah atau diat dilindungi itu sing dimaksud kabelum minan nas dalam ayat niki. Iya sama niku. Jadi kalau sing menarik berarti wong kan ngajian sampai ngaji itu berarti. Jadi hablum minallah hablum minan nas nang Qur'an ayat ya siji iki konteksnya niki nerangno wong Yahudi. Terus waduri bacaane maskana ditimpakan karena artinya rasa kurang, rasa miskin, rasa pokoknya fakir, ora pernah mangsa cukup.
wa ba'u bi ghadabi min Allah baline nang kasopen bahwa bendu saka Allah sebab kalau dari jabian kan ya furuna bi ayatillah wa yaquluna bina bil haksa banjur iko semabuk ayat iki sebab umurnya ayat iki tak terangke wong Yahudi niku ana tokoh-tokohe sing mlebu Islam tokoh-tokoh sing nalika sik agamane Yahudi ya lakone iman Islam lan kenceng apik wong lakone apik kaya Abdullah bin Sa'as bin Salam niku mlebu Islam malah dadi sahabat terus Sa'labah bin Syu'bah terus Asyad bin Syu'bah niku ana wong akeh tokoh-tokoh Yahudi mlebu Islam. Nah niku cek Yahudi yang percaya nek akhirat dina akhir percaya bakal ana nabi akhir zaman. Mula bareng nabi akhir zaman dan nabi wis timbul wis diutus terus padha mlebu Islam. Ngerti wong sing apik-apik padha mlebu Islam niku tokoh-tokoh Yahudi sing munafik kaya Abdullah bin Ubay bin Salul padha remeh padha ngedumel wah wong sing padha agamane Muhammad iki wong sing paling elek-eleke rombongan kuwi jadi cara saiki cara bahasa kita grup-grupe gendho grup-grupe wong bajingo niku bareng enek wong sadar milo apik bareng enek wong apik cara kene ben paham niku tokoh-tokoh gendho bandel maling bandel main iku padha wah Jawa mati ora berjanji apik sak balane dhewe ora jos-jos kok melok rombongan budak kudu ngaji cara kene ngoten. Lah niki wong padha muni-muni wong-wong sing padha nglakoni Muhammad niku illa asrarana saelek-eleke rombongane awake dhewe iku. Nek dhewe wong apik wae kan khiyarona nek wong terpilih ora wong apik ora wong elek mesti ra ninggalno agamane dhewe maksudnya malah lenyong meluncur melok agamane Muhammad itu berarti paling elek-elek waktu wong Yahudi ngoten niku sing belangsak dekne sing bajingo dekne sing elek-elek dekne wong Yahudi lha saiki ana wong wateke ngoten ya berarti ya watak-watak Yahudi sing bajingo dekne sing gendho dekne sing rusak dekne sing elek-elek dekne ngoten niku nang ana kene enak zaman Nabi nggih ten kula terjadi sebab-sebab turune ayat niki di mana ya ini laisu sawa'a laisu ora bukan begitu jalan ngoten laisu ora ana sapa ahli kitab ora iku sawaan padha ora kaya omongane pratigane tokoh-tokoh bentuk mau ora padha ora kok sing elek iku mau sing gelem ora terus diterangno min ahli kitab setengah saking ahli kitab iku umatun utawi ana umat imatun kang jejeg ya seluna padha maca sapa umat ayatillahi ing ayat-ayat Gusti Allah ana alai ing tengah-tengahe bengi wa hum hale utawi umat iku ya sujuna padha salat padha sapa umat yu'minuna padha iman sapa umat billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir
Waya murulan padha perintah sapa umat bil ma'ruf kelawan ma'ruf kelawan bagus. Waya naulan padha nyegah padha ninggal sapa umat anil mungkari saka kemungkaran. Waya sari'una padha agi-agi utawa cepetan utawa kegancangan sapa umat fil khairati ing dalem perkara kaapian. Wa ulaika utawi mengkono-mengkono wong kang disifati kaya mau ana sarane al mausufuna bima dzikira wong kang duwe sifat ya celuna sakire mau iku minas sholihin sangka golongane wong kang saleh-saleh kabeh. Alhamdulillah terangke. Jadi ora kabeh Quran iku ora terus diglobal, dipukul rata, dikebiayak, digeneralisir cara bahasane sekolah dalam nerangno kelompok wong. Misalnya wong sekarang enek sing maling siji loro cara contoh iki. Ora terus Quran wong sekarang iku bajingan kabeh mboten. Diweki koyit, diweki catatan garis bawah. Kok gak padha ora kabeh ngono iku gak dijelentrekno. Sebagian orang Yahudi ora terus ngono kabeh ora. Jadi cara ini gampang dipaham. Ora kabeh sekarang ora maling kabeh ya ora tukang pepet kabeh. Enek sing kiai enek sing hafal Quran ya. Kan pertama sak ngrawuh enek sekarang mana wong sekarang sing takut nek hafal Quran iku utama. Golek yen lho nek pertama sekarang nek kok gak pojok-pojok sing ada-ada. Lah ayat ini jelasno menghargai wong sing ora atut-atut neng Yahudi sing rusak. Ora ono kabeh, ora kabeh padha duribat paling mudillah kabeh. Mergo wis dinyek kelompoke sing ijek padha mursal mau nyek ngelek-eleke wong kuwi apik-apik rombongan nang kene wayah turu, wayah jalan-jalan bebas, wayah nonton bebas cuma rudak-ruduk ngono cara bahasa kita ngoten. Yo saya sebagian salah ahli kitab iki ana umat sing imah sing jejeg, umat sing lurus selama Rasulullah diutus iku wis lurus emang wis senengane maca kitab Taurat, kitab Injil ora diwah-wahi anak alai ning dalem wengi sregep maca kitab terus iya sregep salat bengi wa yasjudun. Terus karakternya dirine mulai yaiku yu'minuna billah yo iman Gusti Allah. Awi terus Rasulullah kautus iku wis iman. Lho ki Abdullah bin Salam sak rombongane mau. Wal yaumil akhir lan yo iman ke dina akhir. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar padha mek sifate umat Kanjeng Nabi dekane sing katerake. Umat Kanjeng Nabi iku ayat sing winane dianggap khair umat sing paling apik iki apa nek iso netepi ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah. Dadi winane nerangno khair umatin kan apa dhewe niku dianggap sapi-api umate menurut alam dunya umat Nabi biyen sing paling apik umat Kanjeng Nabi. Catatane nek iso ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah. Iso perintah ajak nang ma'ruf. Carane ya ma'ruf. Jadi perintah ma'ruf, perintah keapian, lan nyegah kemungkaran. Iku carane kudu ma'ruf, carane kudu apik. Bahwa dhewe pengen mengurangi atau nyegah kemungkaran tapi carane mungkar, misok-misok. Udah ngumpat-ngumpat, udah nyegah-nyegahno.
ya ora itis cara wong mlintang ya malah balik nang awake dhewe dengan dimatak-matak. Kowe gelem aku ora? Belum salah ora? Ngerokok, selamat, ya baru kau itu cilokor lawase, cilak-cilakakno ngoten ya dadi pamane jero. Kudu carane ma'ruf niku ya apik nggo menungso ora tentangan ambek syariat. Nek umume menungso kate melanggar syariat ya ora ma'ruf kudu dirubah. Yang haunane mungkar. Lah nek ate sapa wong sing ngerti kemungkaran man ro'am mungkaron fal yughayyiru biyadihi. Sapa sing ngerti kemungkaran maksiat, main-mainan, mabuk-mabukan, lan apa wae lah. Kudu berusaha merubah nganggo tangan, iki maksudnya nganggo tenaga, nganggo kekuasaan. Nek iso, sing iso ngono pemerintah bapak tahu, sing penting awake dhewe tugase nek ora kuat nganggo kekuasaan, nganggo tenaga, mongko wae lam yastati fabilisanihi nganggo omongan, nganggo lisane dituturi. Diantaranya kata iki ngaji ngeten iki pengen mengurangi kemungkaran nganggo lisan lan nganggo cara sing ma'ruf, cara sing apik. Wah kasih ngaji deh. Nah, iso itu ngeloki itu hidup cemele sing ngaji iku rasane. Ini nyantai-nyantai tapi berdasar tapi berdasar niku ben ora rumoso sampai tak ketaki, ora tak ketaki ya goleki diberian iki lae iku metaki aku nyangali aku ya kere nek bahasa dakoh ae ngono kok hati-hati wae. Jadi luwih dilisan itu tugasnya tukang ceramah, tukang ngaji ngeten iki kan. Mulane tak usahano yang dalem merubah kemungkaran nganggo lisan, ya ora cara ora mungkar, rasane nek cara nyelek. Kula pertentangan kecicilan ceramah kaya wong kebelisik niku rasane nyantai-nyantai, sing penting mengenal. Kok aja-aja apik nek ora dengan bahasa sayang. Terus kaya dhewe ngono iki lho, tak cantakno kaya wong. Nah, lho, calo tiket bis sedo sepur. Nek tawa kudu api nek entuk penumpang nggo, nek Jakarta bis ku api, engko kan, engko kan. Derek bis ku murah api layane api karo senyum-senyum. Lha nek penumpang kok peteng ayo melok aku ora aku dijedek semelem lho. Ya jak dulu malah kanggo untuk. Jadi wong ngajak apik iki kudu ramah, senyum, kok lemah lembut. Kowe gelem jamaah ora? Rokok lakon terus menawa ora benar. Pak dikatut-katutno buang kiai dia ngono. Jadi kudu nganggo cara sing ma'ruf. Nek kene dadi khairul ummah. Nek ora kuat nganggo lisan yo paling gak wabi qalbihi nganggo ati, atine ndonga. Atine aja ngakoni perkara elek sing wis terbiasa dianggep apik. Apik mengeng nganggo tenaga rawani, nganggo lisan omongan rawani. Nek ora ngono nganggo ati. Atine pokoke aja nganti seneng, aja nganggep perkara elek iku apik. Nek ampek ngono ya awake dhewe kok bener-bener benerno perkara elek. Minimal aja nganggep main iki bener, mabuk ya lah. Dek, jangan murah apa-apa, ngantek muni nang kono ngantek ngimane mabuk kuwi ora karon, ya kudu sadar nek. Nah, kerja lakone apik kudu yuk minuna billah. Nek pengen dadi umat sing paling apik khairul ummah kudu iman. Awake dhewe lakone apik ora iman ke Gusti Allah lan dina akhir misalnya. Lah apik apa? Niate apa cara jariah sedekah. Yo syarat ora percaya nek dina akhir niate apa? Niate wis dilem wong. Wis entuk biyen dilem wis dilem. Nah dari sing wis mati wis saiki karek nyiksa. Dadi nglakoni amal ma'ruf, kanthi cara ma'ruf, nyegah kemungkaran kanthi cara sing apik lan iman nek Gusti Allah. Lah kitab iku ya ana sing lakoni ngono niku.
yu'minuna billahi wal yaumil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat lan berlomba-lomba cepet-cepetan nglakoni keapian ya santer apik nggo Gusti Allah apik nggo menungso mbok enek dalan rusak dadi lagi disik-disikan didandani aku sik kaya dandane dalan mbet gagi-gagi iki yo sare nafil kaya enek kekurangan lampu mati gagi tak ganti aku aja sik tak ganti aku wis ben ae dalan kaya aku enggak temen tak ganti ku ora tau dipengingi aku sik aku pengganti lampu tak ganti sak merono iki ora tau dipengingi aja sik tak aku ae ora enek sare nafil kaya lampu tak ganti badan ora diindep kaya sis aja aku wis saiki iso ben malah seneng ya wis aku ben itu oke ora apa dadi bisa nafil khairat wa ulaika minasolihin wong sing kaya ngono mau dilem Gusti Allah klebu golongan kang saleh kabeh najan wong Yahudi tapi Yahudi ini sik iman Allah iman terus ayat ini balik nang umat sedaya umat termasuk umat Kanjeng Nabi sing sore wamalan barang-barang iman maksud Mas Daria wa mau tahu barang-barang wamalan barang-barang wa mau tahu barang-barang telah alu kang padha nglakoni sira kabeh iki ana sing ditulis nganggo ya ana sing nganggo tak dadi nek jalalen ditulis nganggo tak jadi pusat mergo napa niku kori asapa ana sing diwaji nganggo ya ana sing tak nek Quran niki sing mburi sing tak guru niki nganggo ya nek jalalen nganggo tak ya padha sae jenenge kori asapa Quran niku ana imam itu niku duwe murid loro-loro jadi kori asapa kori imam itu 14 wajah sing diwaca masyhur sak donya iku kori Imam Asim duwe murid santri loro Imam Hafiz sampai Imam Qanun lha sing diwaca rata-rata riwayate Qanun waman barang-barang tafal kang lakoni sapa sira kabeh min khairin saking khair saking keapian iku falayu faruhu mongko ora den lebur apa ma ora disia-siakan nek ning Quran falayu faruh nek ning Jalalain falan faruh falayu faruh mongko ora den lebur apa ma tafalu iki ana sing faruh ana sing faruh hu emma Allah Gusti Allah iku alimun mirsani udarane bil muttaqina kelawan wong kang padha takwa kabeh yakina perkara apa wae sing kok lakoni perkara apik disebut iki min khairin ora ana sing dilangno dihapusno iku ora ana nah wae dhewe menungso gampang menghapus kebaikane wong gampang lali kebaikane wong upamane gitu Pak Yesus tau ngapiki aku 20 tahun 20 tahun api terus sore pepek sore aku ora dipraktekno upamane contoh lha ujug-ujug ya aku wong ngecewa aku pisan iki nek aku bakane wong biasane terus lalai wong kurang ajar tito bola dulur kaya 20 tahun ora ngapiki nek Gusti Allah ora apalai fa ora ono sing dihilangkan dari kebaikan itu wong iki gede gampange ngalekno kaapiane wong niku bayani ora kok gondrong tak wapi 20 tahun menapa kok tak pratekno kok capok aku menurut dhek gawe salah pisan umpamane ora nek sedina kaya sing terakhir tahun ilang kabeh aku misalnya aku sudah merugik
ya itu tradisinya nah kaya dadiran kablas lah kuwi wong nek Gusti Allah ora kersa ngilangno kebaikane wong lha nek iku angen-angen awake dhewe kira lagu gampang ngalekno kaapiane wong tapi wenting ngitung keeleane wong kowe nek kadung rumah ngitung keeleane wong ora enek wong kali apik kejaba aku sak jagat iki liyane iki neraka kabeh ngono iku rumasane neraka iki kok sak uplek to piye swarga iki jembare karo-karuan kok kabeh di neraka lah Gusti Allah wala yukfaru Allah ngalimun bil muttaqin Gusti Allah ku mau pirsa nang wong sing kok takwa nyoro aku wani ibadah takwa iki apa Gusti Allah pirsa hampir kan wong takwa terus ngrano wong kafir itu indahnya Quran selalu diterangkan kontra narasi tentang hal yang sebaliknya ini ngrano wong kafir dimana dia sebenarnya akhiratnya karakteristiknya disebutkan dengan hipotesis, dengan metafora, dengan bahasa-bahasa sanepan dengan Quran ya jadi isti'arah nek bahasane santri sing ayat kedua ini bahasanya bahasa isti'arah pernesan atau sanepan dimana dia mungkin beda terakhir innal ladzina satamane wong-wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladzina iku lan dunia ora bisa nyemugihake ora bisa nyemugihake iki nek diterangno apa enek mangka dan mana iki ora bisa menolak mana nek jalan disebutno lan tadfa ora bisa nolak ora bisa nyemugihake ora bisa nolak anhum saking alladzina kafaru apa amwaluhum bondo-bondone alladzina kafaru wala amladum lan ora bisa nolak apa anak-anake alladzina kafaru minallahi saking Gusti Allah syai'an ing suci-suci apa wae wa ulaika utawi mungkon-mungkon alladzina kafaru iku ashabun nari wong kang duweni neraka penghuni neraka hum ya alladzina kafaru fiha ing dalem nar iku khaliduna padha langgeng-langgeng kabeh wong kafir utawa ora wong kafir lah pokoke wong ora seneng mbek wong agama ora seneng ibadah wong anggere murka dunya royeng nafsu lan dunya iku biasane kebiasaan uripe ning dunya iku anggere ngadepi apa-apa sing diadukno bondone ambek anake iku ra kudu wong kafir pokoke wong saiki lah anggere wong iku ora patek kenal agama utawa ya moh kenal agama utawa agama kan sing ditampa dunya tok iku mengukur apa wae pertama sing diwaduk iku dunyane nomor loro dulure anake keluargane pamane kena perkara saiki sing diandalane dituake beres pamane anake juga lah diukek bajar beres kasus pamane kena tuduhan korupsi, duitku sak pirang-pirang triliun beres, jadi diukur nganggo bondo. Sing diagul-agulno bondo. Nek gak bondo ya anakku jago, anakku gagah, anakku ayu, anakku pinter, anakku pamane dhuwur. Wani apa kowe? Kowe iki apa enek apa? Biasane wong ora kenal agama. Utawa yang kenal agama tapi mbah agamane niku mung dienggo pepaes tok. Lek ngumpul-ngumpul bondo mbek anak iku masane kabeh perkara iso diukur mbek bondo padahal bondo wae seprapat jagat kok bandane
Mbok ape anake pangkate bintang rentet nanti kok bulu apa. Wis wayahe ning gorokan nyawane gondel nek iso. Dadi seneng gul-gulnoan. Gul-gulno bondo. Lah, ngoten niku kadang digunjang besi nang wong liya barang. Kowe ngeguna apa? Niku tau rasane aku dijabes wong wis wong ra duwe, anake ora duwe, ere dijabes. Kowe dimpuki ra karuan cek dinyek. Lah biaren medhuk apa? Ora nek kene ra duwe apa tak medhuk apa. Wong biasane nek kebenaran nafsu ngoten niku. Rumasane kabeh iso dijonggoli, iso dibetengi, iso di gua akun bondo lah anak mula disindir ke Gusti Allah iki. Sampai sampai akhirat aku sampai akhirat. Goblok kok murka nafsune iku goblok. Goblok sak boleh. Aku nek akhirat sampai malaikat aku tak sokol diwokeh tek rumangsane. Padahal terang wong kafir walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ahu laftadaw bi bareng roh siksa neraka wong kafir iku padha ngreneng umpama aku duwe bondo sak kebae jagat terus meneh sak kebae jagatnya dadi duwe bondo rong jagat. Aku tak nebus aku gelem nuwehno kabeh aku tak krumpil ora sak pojoke desa sekarang gak kira wong nek lagi roe bondo sego duit tok sombonge kemrene ra kabar makane betah urip pira wae wong nek wis wayahe entek kulise beli oleh-olehan urip mati wong ya ora iso bubar lakuin enak-enak kapan ya atraksi dek bokong truk kan ya akeh mawon dadi kepeling itu kira-kira ditutur sing ngomong ya kita lan lama ana ditutur sing ora ngomong ya iku mati kafa mau diwarido wis cukup pol ojoe nasihat iku mati ya wae dhewe ora mati wis ora ketuk blas amane nek wong dituturi bupati kok ora tersentuh blas. Lah baru tumplok saya kiai nang ape ra ora gumune nek didik malaikat nyawane wis nek gorokan wis ditutup pintu tobat niku lagi ditung kaya pirmon nalika urung mati tapi nyawa ning gorokan baru ning gorokan bunga-bunga wis karek pete bunga-bunga amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Aku iman tenanan nang pengiran Bani Israil pengiran Musa aku melok Islam melok muslim terus diketak malaikat ana wa qad rasaita qablu iku nek 11 surat no sing ora mbak senakno saiki kowe iman wa qad rasaita qablu ini mendos surat kok maksiat kun kaminan musyikin kalau jauh menaji kasar banjur niku jadi wong sing ngempres ngagulno bondo larangan niku jane atine iku gak seberani sekendel omongane jane wong dimati kabeh ora kaya wong kendel-kendel ora dimati kabeh termasuk wong kafir iku mau oleh ngagul-ngagulno masane bondone di anake iso nebus padahal sampe nek wis nang akhirat yauma la yanfa'u malun wala banun ora nek manfaate bondo lan illa man atallaha bi qalbin salim kejaba wong sing sowan nang Gusti Allah nanti nganggo ati sing salim ati sing sehat ati sing selamat ati salim piye to kuwi iso enek 5 ayat niku nerangno qalbun salim balik ayat niki mulai. Lah perumpamaan wong kafir nek berbuat apik piye? Wong kafir kan enak. Ketoke ngono yo meluncur ora tau salah. Ora tau poso. Ora tau menang masjid,
Tapi kadang kala gelem nyumbang nang papan, gelem nyumbang nang masjid, gelem awak tanggane ditok-tokno, ngono iku. Betul kali iki kan amale wong kafir sing berbuat apik ning dunya iku piye? Terus dipamno nang ayat iki disalipano perkara sing diterangno iki mengke. Manane mulai mengke iki terangno. Masaluma utawi kepadane barang yung fikuna kang padha nafaqahake sapa wong kafir. Nyodakohake kaya kena, nguwehno kaya kena. Bihadil hayati dunya ing dalem iki urip donya. Wong kafir, wong wis pokoke wong ahli duraka, nek aweh jariah utawa aweh pemberian donya itu terus piye sebetulnya? Diupamane iku kama saliri sing kaya dene angin. Angin lesus sing gedhe. Fiha ing dalem ing dalem badhe iku sirrun utawi fiha iku tetep ing dalem badhe mau sirrun utawi hawa panas kang banget iki antik iki lafaz sirrun niku maknane loro. Kena dimaknai panas sing banget, ana dimaknai adem sing banget. Delok nek jalalane banyak harun au bardun syadidun. Nah ini nek gak tau ngaji ra tau dong. Jadi bahasa Arab ono sing sak kalimat maknae oke. Ono sing atusan kalimat maknae mung sitok. Kaya unta kuwi bahasa Arab ono 100 luwih. Jamalun ya unta, nakotun unta, ba'ir ya unta, jabatun unta, juljar atun ya unta kuwi. Macan ya kaya macan jangan atusan tapi ono pirang-pirang pulau. Asadun macan, Haidarun ya macan, Usama macan. Lah iki lafaz sirrun iki maknane iso panas sing banget, adem sing banget. Nek lafaz Qur'un uru iku iso bermakna suci, iso bermakna hadas. Lafaz iki maknane harun sadid, harun au bardun sadid. Sedaya wong kafir, pemberian wong kafir iku diupamakno nek nerangno tekane jarun sing tekane tanam sing arsoba kang kenani apa rehun fiha sirrun harsa komen ing tandurane kaum harsa komen ing tandurane kaum dolamu kang padha dolen kang padha ngani maya saka kaum ampusahum ing awak dhewe kaum fa ahlakat mongko rusakake apa rehun fi hasirun hu ing jarun wa ma dolaman ora ngani maya hum ing kaum sapa Allah Gusti Allah walakin angkusahum tetapi ing awak dhewe kaum yauli guna padha ngani ngoyo sapa kaum lan pepadane sane pane ngamalake wong kafir nang dunya iki fi hayat dunya. Jadi begitu jelentrek perbandingannya itu begitu jelentrek kaya dene tandurane wong sing nandure ngawur wong dolan angkusah nandure asal-asalan ana wong cepet tandur iku lumrahe mundur nek tandure maju ngawur ana wong nek ketiga iki lumrahe nandure jagung nek wong cuma angkel mesin nek ketiga nandure pari urung suci bel iki doleh dalam nandur ngawur dalam nandur nek wong biyen jiko rogo rudung patah mori iki maksudnya boten bahasa Pak wah cek
aku cak nomor ngerti puteng mongso karo mongso jiko rogung mongso siji wayahe nandur rogo mongso loro wayahe nandur jagung mongso siji iku mulai tanggal 22 Juli Rukung mongso telu wayahe tukule gabung patak mongso papat wayahe tukule kapak mori mongso wayahe nandur pari lah saiki jiri mongso siji yo pari Rori masa yo bari, lori masa yo bari. Sing bako yo jiko, roko, ruko, bako terus mulane yo linju, kadang kala, tinggal linju. Cuman itu perumpamaan. Wong wis nek nandur ngawur, sing nandur ora kan dasare manuk kabeh. Dadi nek sedekah iku ora kan niate kan ora nandur karo akhirat ora. Sedekah iku ngawur kadang kala ben dilem kancane. Kadang kala ya ben dikeki order ben gati. Kadang kala ya ben dierek cewek, ben dierek wong wedok, sing wong wedok ya ben dierek cowok, krana wong. Dadi doleng dalam nandure ajaran arsako mendulam angkusau pak alakas iki mau wis nandure ngawur nandure gak sesuai pakem nandur diterak angin lesus nek gak panas banter ya adem sing banter pamane wis tiga-tiga jaman dadi contoh ku ora pas gede ora pas enek cibel wis tiga-tiga nandur timun utawa pari nek udan blas nek banyu itu kan cara nandure wis ngawur terus diterak lesus sing lesus nek angine panas banget dadi kaya lava bantek utawa wayah udan-udanan bledhu-ledhokan dadak nandur apa jenenge krai utawa timun utawa jagung yang ledokan terak bate sing adem bate salju ya medhuk entek momot nah menurut perumpamaane amale wong kafir dhek dalem sedekah iku wis ora niat krana Gusti Allah ora niat krana akhirat ora percaya kafir iki wong ngandani sing tukang bung tukang main tukang tetek bengek niku sing ora tau salat ora tau mbah biasane kok ngomong belum seblok jariah iki biasane niate ora karo Allah ora karo akhirat nek ora Allah wong sing perkara wajib ora gelem lakoni kok ora di Allah ora di akhirat biasane nek gak karo pamrih di lom ya ora pokoke pamrih dunya diumpamakan kaya tanduran sing wis nandure ngawur diterak angin nek tiga terak angin sing panase kaya dus gembel merapi nek rendeng malah ditambah adem angin sing banget ademe kaya titik badai salju pahlakan burung entek resik no mati kabeh artine piye sampe nang kene karo tipete terangin mergo tujuane ora dunya lan ora akhirat mula apa wae ya ibadah yo amal saleh yo kekancan seduluran iku iso teko akhirat iso teko ngersane Gusti Allah nek niate ya karena Allah lan karena akhirat ngaji ngeten iki iso kegawa ke akhirat nek niate karena Allah karena akhirat nek niate yo ben dilem bahuri gak teko apa bareng wong enak saya nantuk apa utawa ben disalam sapa niat kok ben salam wong yo ben tekan akhirat nek tujuane karena akhirat wa ma Allah walakin anfusahum yaulimun dadi Gusti Allah ora bakal wae kuwaos nang kafir niku ora kok zalim nek wong mau sing zalim nang awake dhewe lha kok dibales niate ora karo Gusti Allah kok ya ora karo akhirat nek sedekah bisa jadi gelem nyeblokno nang kene gelem sedekah nang kene duwe pamrih nggone wong kono dagangane wis kabeh utawa gelem nyeblokno ben nek pilihan milihan kabeh pamrihe dunya dadine ora males lan iki Gusti Allah ora zalim sing zalim walakin anfusahum yaulimun zalim yo dene dhewe sing zalim nang awake dhewe wis sing dalem nandur iku ngawur
dalam ngamal itu ngawur niate wis kaya wong tani nandur ngawur misalnya ning balongan rendeng-rendeng arek jatuh kan ngawur lagi blebek angin banter banjir banter yang tak udes didekne nandure sedekah wis ngawur akhirnya ya ora untuk diwales walakin aku sahum ya bingung buat pikir-pikir ya bikin manfaat sebelum Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iyyaka na'budu wa iyyaka subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi bismillahirrahmanirrahim la yasbiqu illallah bismillahirrahmanirrahim la yasbiqu su'a illallah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la hawla wa la quwwata illa billahil azim Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Rabbi ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Wali ya Hamid ya Dzal Jalal wal Ikram ya Rahim ya Wadud bil 'arsyil majid Qur'an ma yurid hadha la yaqa'aka ya Allah Allahumma la tad'ana fi majlisina hadha illa wa illa rajata wa la ta'ala qadaita ولا مريض إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا عيوبا إلا سترته ولا حاجة هي لك رضا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله اللهم يسر لنا يا الله في تقديس هذا البناء وجه هذا البناء بناء مباركا عافيا غير لبة الدنيا والآخرة اللهم اجعل هذا المسجد مجلسا مباركا عافيا غير لبة الدنيا والآخرة واجعل حاضرنا في هذا المجلس ممن يستحق رحمتك ومغفرتك يا الله اللهم اجعلنا وأولادنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير والتقوى وأهل القرآن والاستقامة والسلامة ولا تجعلنا يا رب من الشر والضر والذل والفتن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.